Rapat Paripurna Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Kota Tegal dina Selasa tanggal 11 April tahun 2023 yang nyatakna dibuka lan dibuka kanggo umum. Peringatan dina lair Kota Tegal sing ping 443 2023 iki tujuke wis maceme dhewek krasa bersyukur soale dina iki dhewek esih diwengi kesempatan urip kanggo merloni kabeh rangkaian kegiatan berbagai peringatan dina lair Kota Tegal. Muga-muga Gusti Allah wae kekuatan sing gedhe kanggo dhewek bareng-bareng cekelan tangan nglakoni pembangunan Kota Tegal. Kelawan peparinge Gusti Allah Ta'ala nang kepemimpinane nyong dadi wali Kota Tegal sing wis 4 tahun luwih pirang dina tepate tanggal 23 Maret 2019 kepungkur nyong dilantik dadi wali kota sampe anjuk dina iye Kota Tegal ora tau mandeg anggone mbangun kosi tata tatas gemebiar kue mau kayo pas nemen karo tema ulang tahun Kota Tegal tata tatas gemebiar. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan syakirin. Hamdan yuwafi'u ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakal syukru kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kanggo Wali Kota Tegal karo mboke tim penggerak PKK, kanggo Ketua DPRD Kota Tegal karo bojone, kabeh anggota DPRD karo bojone lan forkopimda bisa menyelesaikan panggonan acara.